guys, sarapanku dino iki. Aduh, ya apa guys? Ayo dibuka guys. Ya guys, iki ndok ya guys. Ndok tak bakar nganggo godhong. Ndok kampung guys. Tapi ngerti ora guys? Iki ndok kopior. Nah guys, terus pura-pura sing pernah mangan ndok kopior guys. Iki eman-eman yo guys. Arep tak buang yo eman-eman, akhirnya tak bakar guys. Soalnya pitikku kan angkreme amor ya guys, apa kuwi ngendoke amor. Jadi kadang kan apa eneng sing dadi ning sing ora. Lah iki eman yo guys neng 7 apa 8 ngono guys. Lah iki tak bakar 3 guys. Engko nak enak sesuk tak bakar neh guys. Oke guys, ayo dijajal guys. Ih, cek panas serap guys. Iki lho guys, penampakannya kayak ngene iki lho guys. Nah, eman yonan guys nek ora dibakar. Aduh, ambune cek enak guys. Sopo sing pernah mangan ndok kopior? Ndok kopior kuwi enak guys ternyata guys. Ya apik iki. Lumayan kan, kena go tambah protein ya guys. Ngene iki nek digoreng aku ora doyan guys. Soalnya nek digoreng kuwi amis masaku yo. Nek dibakar kan ora amis guys. Tapi cek panas guys. Iya iki guys. Hmm. Hmm. Enak guys. Ndok kopior. Ternyata enak ya guys. Enak banget guys. Cut kulit-kulitnya yo. Guys. Nah, cut kulitnya guys. Nempel kulit kabeh ya. Cek loro guys. Aduh. Cek loro guys. Iki kok ambune. Ora kuat guys, panas banget. Iki siji meneh cek loro guys, tapi ora kuat panasnya guys. Nek wis adem ya ora enak guys. Nganggo sendok aja guys.